Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, anfa'ana bihi bi ulumihi fid dharain amin. Ila hadratin Nabiyil Mustofa sallallahu alaihi wasallam wa ila Syekh al-Imam an-Nawawi بسند المتصل من هاوي من الشيخ ميمون الزبير إلى الشيخ ميمون النووي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi'ulumihi fit dharain amin. Kitabu adhkaril aqli wasyurbi. Tiap sen terus ya. Insyaallah rong minggu meneh selapanan ya. Lo ujian, tetap ono ujian. Kitab adhkar karo kitab tafsir ya. Kitabu adhkaril akli wa syurbi utawi kiku terangkan kitabe zikir-zikir mangan wa syurbi lan ngumbi. Babu ma bab rang no perkoro yakulu kang ucap sapa wong sing mangan lan wong sing ngumbi. Ida kuriba nalikane diparekno ilaihi maring wong apa ta'amuhu apa panganane wong. Rawaina fi kitab Ibni Sunni an Abdillah bin Amr bin al-As radhiyallahu ta'ala anhu ani nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqul sedune kanjeng nabi ku ngendika fi ta'am ing dalam panganan idza qurriba nalikane diparekno apa ta'am ilaihi maring kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma duh Gusti Allah barik lana muga-muga berkahi panjenengan lana maring kita fima ing dalam perkara rozak tanah kang paling rizki panjenengana ing kita wakina lan ngerekso panjenengana ing kita ada benar ing siksa neraka ada benar ing siksa neraka. Bismillah kelawan asmani Gusti Allah. Babu istihbabi qawli sahibi ta'am. Bab nerangno dadi sing penting sampeyan iki nyuwun barokah nalikane mangan, nyuwun barokah. Muga-muga nek sampeyan mangan iki ora dadekno ngantuk, ora dadekno males. Nek sampeyan mangan nek diberkahi dadekno semangat ibadah menyang Allah Subhanahu wa taala. Karena panganan iki mung cuma sarana tok, dalan untuk ibadah menyang Allah. Kowe gak iso ibadahne ora mangan. Dadi ya kowe mangan wis iku tok tujuane. Babu istihbabi qawli sahibi ta'am. Bab nerangno sunnae ucapane wong kang duweni panganan lidi fanihi maring piro-piro tamune sahibi ta'am ing dataktimi ta'am ing dalam nalikane nyuguhno panganan ngucap kulu mangana sopo siro aufi makna utang dalam maknane lafadz kulu. Dene ana
sampean tamu diaturi monggo-monggo, iki sunah muni monggo ngene iki. I'lam artiyo sapa sira. Annahu ing sedene kelakuan yustahabbu iku den sunnataken li sahibi ta'am kete wong kang duweni panganan. Apa ayakula apa arep ento ngucap sapa sahibi ta'am. Ing datakdimi ta'am. Ayakula sahibut li daifihi maring tamuni sahibi ta'am. Ing datakdimi ta'am ing dalem nalikane nyuguhno panganan. Ngucap bismillah kelawan asmani Gusti Allah. Ayo bismillah monggo-monggo cara ya. Aku kulu mau dahar panjenengan kabeh. Au as-salata au nahwi dalik. As-salata ora salata iki. Tong ucap as-salata, salata, salat iki. Di mana nih mangan? Wallahu a'lam wis salata iki. Au nahwa dalik utang ucap ing sepadane mengkono-kono bismillah. Minal ibarat saya biro-biro ucapan-ucapan al-musorri hati kang nyeplosno bil idni kelawan idin fi syurui ing dalam tumandang fil akli ing dalam mangan wala yajibu lan ora wajib apa hadzal qawlu apa iki ucapan. Bal yakfi bali cukup apa takdimu ta'ami di ngapa nyuguhno panganan ilaihi maring adui daif tamu lahum maring adoif daifi tamu ni walahum lanikuti daif al-aklu utawi mangan bimujar tidalik lawan meliki mengkono-mengkono takdimi ta'am garis di sukohno oleh mangan min ghair ishtirati lafdin sangking tanpa kasarat noni ngucapno wakala lan ngendika waqala lan ngendika sapa ba'du ashabina sebagiane kanca-kanca kita yaiku wong madzhab Syafi'iyah ngendikane ashabina la buddha ora kena ora min lafzin apa ngelafatno wasawabu te kang bener iku al awalu iku kang kawitan yaiku ora perlu ngucapno wama utai perkara warada kang tumeka apa ma fil ahaditsis sahihah ing dalam piro-piro hadis sing sahih min lafzil idni sanging lafat idin idin fi dhalika in dalam mengkono-mengkono to'am mangan mahmulun ikuti inggo agen alal istihbabi ingatasi kasunnataken babu tasmiyati bab nerangno kesunahan moco tasmiyah moco bismillah ingdal akli ing dalam nalikane mangan wasyurbi lan ngombe. Rawaina fi sahihai al-Bukhari ya Muslim an Amr an Umar ibn Abi Salamah radhiyallahu ta'ala anhu ma qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sammillah moco siro
nyebuto to maca sapa sira nyebuto Allah ing Gusti Allah samillah maca atau ngucapno sapa sira Allah ing Gusti Allah dise maca bismillah wa kullan mangano sapa sira biyaminika kelawan tangan tengen sira sambillah tegesi iling ninggone Gusti Allah. Yaiku sampean maca bismillah. Ane mau tambahi bismillahirrahmanirrahim ya ape ya. Akul mimma yali kowe mangan perkara sing sanding ya ana tambahan ngono ya. Sambillah wa kul bi yaminika tangan tengen wa kul mimma yalik. Mangan sing ono sandingi sampean. Nah, iki nek warnane siji, ya warnane macam-macam ya. Ya ora apa-apa kowe. Jupuk sing warna liyane ya, dadi saumpamane warnane siji ya. Sing pinggir ngono ae, sing sampean pangan. Ora usah sing adus ya padha ae. Rawai nang riwayatna sapa kita fi sunani Abi Dawud wa Tirmidzi anna Aisyah sanging Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anhu anna Aisyah radhiyallahu taala anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza akala nalikane mangan sapa ahadukum salah siji ne sira kabeh falyadzkur mongko becik nyebut sapa atukum ismallah ing asmane Gusti Allah fi awalihi ing dalem kawitane kawitane ahadukum kawitan mangane ahadukum fi awal kawitane ahadukum atukum ya mangane fa inna siya mongko lamun lali sapa atukum ayat Qur'an to nyebut sapa atukum ismallah ing asmane Gusti Allah fi awali ing dalam kawitane ahadukum falyakul mongko becik ngucap sapa atukum bismillah kelawan nyebut asmane Allah awalahu ing dalam kawitane to'am panganan wa akhirahu lan ing dalam akhire to'am. Qala ngendika sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi haditsun iku hadits hasanun kang hasan sahihun kang sahih wa rawaina fi sahih Muslimin an Jabir radhiyallahu taala anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idza dakhalana likani malbu sapa ar-rajulu wong lanang baitahu ing omahe rajul fadzakara monggo nutur sapa rajul eling sapa rajul Allah taala ing dadukhuli nalikane malbune rajul wa ing dadu'amihi lan ing dalem nalikane mangane rajul kene arep malbu mah donga ya arep mangan donga ya. Sing penting eling Gusti Allah sampeyan arep mlebu basa Jawa ya ora apa-apa. Bismillah mlebu mah ya nek basa Jawa wis ngono. Bismillah mlebu mah. Bismillah metu mah, bismillah mangan ya. Nek ora iso basa Arab ya, sampeyan sampeyan marahi wong sing wong Jawa ora iso basa Arab, sing penting eling nyebut asmane Gusti Allah. Ya, iku bismillah. Ane apal dungane ya bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa 'alallahi tawakkalna ya. Bismillah khairil maulid wa khairal makhraj ya. Ane apal nek ora ya bismillah tu bismillah mlebu omah ngono ora apa-apa ya. Ane melbu omah kok zikir menyang Gusti Allah mangan ya eling Gusti Allah maca bismillah qala mongko ngucap sapa syaitan
lama pita ora ono turu bengi sapa sira kabeh lakum kedue sira kabeh wala asalan ora ono panganan sore panganan bengi wa idza dakhala nalikane melbu sapa rajul falam yadhkur mangko ora nyebut sapa rajul Allah taala inda dukhuli nalikane melbu rajul qala mengucap sapa syaitan adraktu menemoni sapa sira kabeh almabita ing turu bengi wa idza lam yadhkur nalikane ora eling ora zikir sapa rajul Allah taala ing Gusti Allah taala ing dhatamihi ing dalem sandinge panganane rajul nalikane mangan ora zikir menyang Gusti Allah qala monggo ngucap sapa setan adrok tu metu isyara kabeh almabita ing turu bengi wal asya'a lan mangan. Jadi setan ya butuh mangan, ya butuh turu, ya ya kesel barangku setan. Iki dene iso turu enak yune ana wong kafir ya gak eling Gusti Allah, dene iso mangan enak yune ana wong kafir ya. Mulane setan iki ya mesti ngelakoni elek, nggudu elek, tapi ini nggudu elek oleh enak itu setan ya. Yuk kabeh kersane Gusti Allah subhanahu wa ta'ala digawe ben supaya sampeyan iki dimusuhi karo setan. Nah sampeyan iki kudu iso menang. Nah ini iso menang iku jenenge kowe berhasil iso berhasil sukses menghadapi cobaane Gusti Allah sehingga dikai swarga sampean. Amin ya rabbal alamin. Wa ra'ayna fi sahihi Muslim aidan fi hadithi Anas ing dalam hadini Sayyidina Anas al-mustamili kang mengku ala mu'jizate ning atase mu'jizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zahiratin kang pertila min mukjizati Rasulillah sangga mukjizat-mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma ta'ahu nalikane ngaturi nimbali ya ngaturi ing Kanjeng Nabi diaturi dahar sapa Abu Thalhah wa Ummu Sulaim lan Ummi Sulaim ya Abu Thalhah karo Ummi Sulaim iki garwane iki bapake apa ibuke Sayyidina Anas iku Ummi Sulaim li ta'ami maring panganan qala Anas summa qala mungkari kering ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam idzan idini sapa sira li asyratin maring 10 fa udhina den idini sapa lahum asyrah fadakhalu mangalbu sapa asyrah faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam kulu mangano sapa sira kabeh wasamu lan nyebuto sira kabeh Allah ing asmani Allah taala faqalu mangkodo mangan sapa asyrah hatta fa'ala sing agawi sapa kanjeng Nabi dzalika mengkono-mengkono dzalika mengkono-mengkono penggawean dzalika mengkono-mengkono fi'lun penggawean bisamanin kan 80 apane rajulan wong lanange wa ra'ayna fi sahihi Muslimin aidan an Hudzaifah radhiyallahu ta'ala anhu qol kunna ana sapa kita iku idza hadarna nalika nekani kita ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nekani ta'aman ing panganan lam nadok mengko ora nyerena sapa kita aidiana ing pira-pira tangan kita hatta yabda sehingga ngawiti sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
fayadau mengkonyereh nasobah Rasulullah yata ing tangani Rasulullah wa inna rasuduni kita hadurna iku nekani kita ma'ahu sartani kanjeng Nabi marotan ing dalam siji ambalan nekani to'aman ing panganan faja'at mengkoteko sobo jariyatun sobo wong wadon karena kaya sedunia jariyah bucah cilik jariyah iku tudfa'u ikutin dorong sobo jariyah fadhahabat mongko budalan sobo jariyah lita doa supaya nyalana sobo jariyah yadah ing tangani jariyah fitu'ami ing dalam panganan fa'akhoda mau ngalap sobo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biadia kelawan tangani jariyah thumma ja'a mukarikar teko sopa arabiyun wong diso karena kau istuni arabi yudfa'u ikutin dorong sopa arabi fa'akhudha mengalap sopa kanjeng Nabi biadi kelantangani arabi faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna syaitona istuni syaitan yastahillu iku nyuwun halal sopo to'am sopo syaitan at-to'ama ing panganan alla yadhkura krono arabinto ayla yudhkara krono arabinto ora di disebut apa ismullah asmani Gusti Allah aling atas to'am wa naulastuni syaitan jahataka syaitan biadil jariyah kelawan iki jahriyah kelawan iki bucah cilik wedok lias tahila supaya ngalap supaya ngalalakan sopa syaitan biha kelawan jahriyah fa'akhatu mengalap sopa insun biha dia kelantangani jahriyah fa'ja'a mengkotoko sopa al-arabi wong diso lias tahila supaya ngalap halal ya supaya mangan kasi ngalap halal sopa syaitan bihi kelawan Arabi fa'akhatu mengalap sopa insun biadi kelantangani Arabi walladhi demi Allah nafsi kang utawi awak dewi insun iku biadi ing dalam tangani alladhi fiyadi ma'ayatihi walladhi nafsi biadihi fiyadi ing dalam tangan insun ma'ayatihi masartani tangani sartane tangane jariyah lan a'rabi jariyah lan a'rabi rawaina fi sunani Abi Dawud wa sunnalam walhamdulillahi rabbil alamin sunnalam ayo sulu yani lahbabi tiap sen ya sallallahu